Rekatodyan Pratasena Kampoh poleng bang bintulu aji sarira ngula tumung kodhek wong simbaradada yen ngendika garang-garang kaya guntur yekte iku pengawak Pandhawa mawa sindung yen lu kandhek garing madyaning alun-alun Praja Ngamarta kedadak ana menungsa gedhe dhuwur godhek muksim baradada jenggong ora medeni saha jenengmu Raden. Wah takon marang aku panenggah Pandhawa kakasih Raden Warakudara. Raden Warakudara ya Raden Bratasena. Raden Bratasena papan para nyata kowe wadyabala saka negara Giribajra. Yo, aku wadyabala saka negara Giribajra. Kawulane Gustiku Prabu Hamsa lan Jimbaka ing negara Ngaraga Bentar, ya negara Giri Kencana, Raden. Karemu apa dina saiki entuk ora entuk sing jeneng Puntadewa Kresna Baladewa bakal tak jaluk dening aku. Awit apa? Kanggo jangkeping sesaji Kalaludra konjuk ngarsane dewaning Gustiku Sang Hyang Kalaludra dewaning pesugihan supaya Prabu Jarasandha kemo dadi ratu-ratuning para ratu. Kesugihane ora ana sing bisa ngungkuli kesugihane junjunganku Sang Prabu Jarasandha. Lengno pripatmu jembrengo talengamu wakna gobokmu. Dina saiki sing bakal ngalang-alang apa kan dadi sedyane Gustimu utawa ratumu sing keparat Hamsa kelawan Jimbaka Warakudara. Jalaran apa bawaning sedulur tega larane ora tega mring patine. Tega patine tega mring larane sedulur dijiwit isih krasa lara. Mulane ora sandadak ngimpi, ora sandadak lanyo-lanyo bakal mbedah Praja Ngamarta kudu bisa ngadepi bangkene Panenggak Warakudara. Wedan keparat yen pancen kaya ngono kowe bener-bener wani kelawan wadyabala saka negara Ngaraga Bentar Warakudara. Apamu sintaudene majara gadang mundur sejangkah sepira kadigdayanmu Warakudara gadang miris apa kan dadi kekuatanmu. Yo ngati-ati yen pancen kowe bener-bener wis sangumur petelesan kowe ning kene mung ijen tanpa ruang najan to kowe gedhe dhuwur godhek muksim baradada ning gedhe-gedhe gabuk kowe ora ana kadigdayane beda karo aku awakku sing set awakku keker tur wadyabalaku yo pirang-pirang kinantenan gaman landhep pirantening peperangan bokor wadheketi gaman sembelen. Mulane kowe iki tatan rasane atimu tanding kelawan Krida Manggala ora sandadak kesuwen yen pancen bakal nyoba kelawan Warakudara ayo. Cobanen kadigdayane Warakudara. Tenan kowe wani karo aku? Apamu sintawedeni? Entek wedine mung kare wanine. Sing kudune mikir iki mau Gustimu si Jarasandha. Arep pasang sesaji kok pasang sesaji Kalaludra dewaning pesugihan. Kowe mau ora duweni kiblat kang bener. Kudune menungso ki aja gelem diatur marang jin setan prikayangan. Jalaran apa menungso ki mau saapi-apike makhluk ning madaning alam donya ki menungso ora kaya patrap peng Gustimu ki mau. Arep gawe rekasaning wong liya sing ora trima kuwi mau Warakudara mulane ora gelem minggat saka papan kene
Lara apa mbok jaluk? Tataning lara tane pati maju tek dodet sanggawe bakuk pedhot gulumu idak cengelmu modar sanggawe kowe.